Ketenaran Farel Prayoga membawa mereka untuk para YouTuber lokal di Banyuwangi, Jawa Timur. Dari konten tersebut, mereka memiliki penghasilan hingga puluhan juta rupiah hanya dalam beberapa bulan saja. Yaiki komunitas YouTuber hang diarani grup Pohon Sawo, hang Mesa Bendino, ngompol rengar punya Farel. Masio Farel ono lan oseng ring jero umiai, yane tetep gawe konten hang ono kaitane ambi penyanyi cilik iku. Aran Pohon Sawo dijuwut teko arane tanduran hang ono ring arpe umiai Farel. Nur Hasana, salah siji YouTuber hang manggon ring Banyuwangi kuto ngomong, kadung ring saulan iki gawe konten hang isine Farel. Subscriber lan viewers mundak lan gawe akun YouTube wis termonet. Hang pungkasane, yane duwe penghasilan sekitaran 5 juta rupiah. Nur uga ngomong, kancan-kancane hang biareng iyane ngonten penghasilane bisa sampai 50 juta lebih sak marine ngonten Farel Prayoga. Hal hang podo uga disampaikan ambi Imam Ari Hamzah, YouTuber teko Kabupaten Jember, hang duweni penghasilan sampai puluhan juta mergane ngonten Farel. Teko asli iku yane bisa mbangun umi. Dani Eka, CTV Banyuwangi.